Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Indrijiva Ardianti teko Universitas Sriwijaya Madura. Aku ndek kene arep nyampeake masalah sing ana ing Indonesia saiki, yaiku virus corona utawi COVID-19. Virus iki wis nyebar ing Indonesia lan negara-negara liya. Virus iki bisa nular lewat sentuhan awak. Mulane kene kudu waspada teko virus iki. Mergane virus iki nyebare kanthi cepet banget. Wong sing kena corona kudu diisolasi nang rumah sakit supaya ora nyebar ing warga-warga liyane. Ciri-ciri teko virus iki yaiku awak panas, watuk pilek, kering, lan sesek nafas. Carane nyegah virus iki ben ora nular ing liyane yaiku sing siji, kudu ngindari kerumunan utawa ngadoh teko wong akeh. Terus sing keloro yaiku sakwise lunga kudu wesuh tangan. Sing ketelu yaiku kudu nggawe antiseptik sing kaya ngene contohe. Terus sing kepapat yaiku lek arep metu kudu nggawe masker. Sing kelima yaiku kudu njaga pola makan sing sehat lan mangan-manganan ya sing sehat sisan. Matur suwun wis ngrungokake cerita tentang COVID-19 iki. Intine kabeh kudu padha njaga awake dhewe-dhewe lan njaga kesehatane dhewe-dhewe. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.